Bos, iki ceritane arep ngocor obat jamur ning Lombok sing ngolah maneh. Terus persiapane tangkine siap. Iki siramane awale ngene iki. Terus dek ini ceritane takon lane ngene. Cuman boh pas apa ora ro dijajal. Iya. Ya sak jane lek ora cocok ya sak ngene. Kalau wabak nih kene ngono ya bosku ya. Biar dikas ini sih. Oh, rapas bos, berarti. Pak Eran jodoh bosku, rapas. Bongkar guys. Mudah-mudahan kena bosku. Oke. Iki simpen sek. Oke, sementara begitu. Gas dulu. Oh, iki wis teko sawah neh, rencanane arep ngocor Lombok. Arep ngocor Lombok iki lho sing alum-alum iki. Sing alum-alum iki engko arep dikocor nggih obat jamur sik ngono. Katanya itu biar tidak layu lagi, jamurnya pada mati. Kita buktikan nanti, oke. Itu lho bos. Guys, banyak yang layu-layu nih disebabkan jamur. Nggak ngerti aku jamur apa, patogen apa kah. Oke, wis saiki persiapan tangkine sik. Ini corongnya. Udah ada. Kesalahan bos, harusnya gue corong. Iya deh.
Tas dulu. Regasane kayak gini lho, Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Kuliah barang rotok kemeng, Bos. Ayo, Bos. Wah. Iki sing marakne lencong kecuan. Iya, Rang. Nah, halah. Serange logo, Bos. Kaya ngene iki sidane. Remuk bosku lek ngene iki dites neh iku sampai iso ayo sembuh. Yo. Bocah Bos. Aman, enggak aman yo. Oke, prosesnya ngene iki. Titik-titik aja kakek. Iki coba sing alum iki. Oh. Suka terong sempat nyebal, Bos ini. Sek bosku dandan dhisik iki mang lho. Tidak cepot bae lecek sik ditaleni dhisik bosku ya. Ben sing rujuk neh. Enak ae piye masuk rujuk. Kong. Tak terduga bosku ngene kejadian. Enak. Wayahe wis ora ngene. Mesthi kok paling ora yo entek patang teng bosku. Wae bindrat ini tapi ora enak. Oke, begitu dulu. Saya tak lanjut ngocor. Alhamdulillah bosku, ngocore wis rampung. Wis muga-muga jamure mati, layune wis berhenti. Isone mek kur ndonga ambi berusaha. Setidaknya sudah ada usaha untuk menangani bakteri-bakteri seperti ini.